150. 1 skill. Aja lali. Bapak monggo, mriki Bapak. Krungu suaramu lirih tembang manismu terus kaya ngene ning uripku terus sayang aku nang salah-alane ra ono sing rusuhi feeling ngangenku mung kowe Mas Manten, Mbak Manten. sono un po' kurang Spesial masih buat Mbak Manten, Mas Manten kita. Ibu, cabut lagi. Ibu sih. Aku hanya masih. Mbak, dicokin mbakku. Mbak Su Yasri Kedalu. Kamu
Mas Mbak Sri. Manten. Ibu terima kasih. Punya Makasih, lagu Pak. lagi enggak? Apa kuy? Spesial buat bos-bosku. Ayo. Spesial kasih. Mbak Linda bersama Mas Santo. Ayo. Ayo Mas. Wong aku sakinya jauh ning sampingku, nyawang manis semu, gawe warane rasaku tentreme hatiku, ayo pekat tresno Mas Surepto Sindalu, selamat malam Mas Gus, sehat-sehat. Monggo Pak Sabto. Yang lain mana? Ayo pasukannya. Ayo masih. Tuh.
Pak Sabto, terima kasih. Masih spesial Pak Sabto. Bandung digoyang Mbak Siastri, sehat-sehat Uki.
Kak. Pak Paryono monggo Pak. Ayo bapaknya monggo Pak. Bams Naura. Sekok. Pak Haji Sunarno antar Sendalu Pak Haji Karawang. Soro angin sing dari dua Ini masuk angin abe. dilengake sliramu sing Ayo Pak joget apa boleh? pengen nangis ngetoke elune suara weruh senadyan mung ono ngimpi ngalemo ning aku rasa kangen ning atiku ngalemo ngalem ning dodoku pengen kesiram ugane dalu Jeminul sisane ning ngadeg Jeminul. Matur sembah nuwun Pak Paryono. Ayo yo, jambu alas masih. Yang punya jambu alas yuk semuanya. Monggo Bu Haji.
Mas Raka nyanyi lagi. Kelingan manis sesembe, terus kelingan ramah kemuyune, tresno lan kasih sayangi, karep atiku dadi kendhaane. Sayange wis duwe bojo geletak loro, nanging aku kok Mas bagus. Aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati, apa kelakon aku melu duweni. Kalimantan Timur Masmu, jamu alas disuwer-suwer, sing tak gagas wis rada ketir. Ada gula ada semut, urung rondo aja diawut. Manis rasane, senadyan tilas tak anteni randane. Sayange wis rada ompong, nanging aku dik, aku wis bacut tresno. Nelongso rasane ati, apa kelakon melu numpaki. Jambu alas kulite ireng, sing tak gagas jebul wis meteng. Ada gula ada semut, durung rondo aja diawut. Rondo nanging aku wis bacut tresno. Nelongso rasane ngati, apa kelakon aku melu duweni. Sekali lagi gagas jebul wis meteng. Gula ada semut, durung rondo aja diawut. Sumpah ning batin, yen kula bisa dikawin, nekate ati ora bakal luruk ganti.
kadung tresno Nelongso nelongso rasane ati rasane ati opo lakon aku melu duweni matur suwun bosku Bu Sri mriki nggih Sama Pak siap Muhammad. ora masalah merapat ya
Terima kasih. Terima kasih Bapak Ke. Ya Allah salaman di Sitbak sehat selalu Dek, ya. Dences. Monggo Lintang Asmoro. Monggo Bapak. Yeah. Semangat Dekno. Kudu Pak Wadino. Dino Wibowo. Iya.
Ayo Mas Alek.
Yang punya runtah. Vito. Ayo kita jemput. Mas Vito kita jemput. Dek Vito, Mbak Mas Vito. Nah ini. Ayo yo. Kenalan dulu. Ya. Ayo maju. Joget. Panona alus, irung alus, biwir alus. Di tempat Gini-gini aja. dikikir maning mulus. Nan hancam besar. Asa air hadir rupa. Kundang jalur sesirik na unggal minggu. Kunaon nun gelis lobano bangun. Nah aku naon nu bangun lobano gelis. Sehingga naon rasa asa aing hati rumah. Bisa payung kasasahan tungtung nan jadi cilaka. Kulit-kulit ngoreng sangkang jauh. Butuh nabung dastikuk dariku. Berem-berem jawer hayam. Panas coklat kopi susu. Ayo mas, hatun teh di mumuran. Geblek hidup terikat di runtah. Ulah mangga bisa gonta ganti jalur. Kau bocah komodi baju. Jelas nada, masuk di ahai. Panona alus, irung alus, biwir alus. Di tempat diharap dikikir mani mulus. Nan hancam kebisan. Asa aing hati rupa. Kundang ganti jalur. Sesirik na unggal minggu. Aku naon nu
Ini tuh dia lagi ini kalau masang mur itu loh, tahu kan? Masang mur itu kayak gitu. Ajo gundilan su. Ajo gundilan. Ayo. Ayo, Pak. Di obo-obo. Foto sih, Obo-obo. foto. Ayo. Obo-obo. Apanya? Obo. Apanya? Itunya. Apanya? Apa? Apa? Ayo.
Baik, kabar akhirnya lagi maka berakhir pula perjumpaan kita ke atas nama keluarga besar campur sari senada di bawah pimpinan Om Teguh Kancil, Mas Mustaqim. Bila mana kurang keraman maaf ya sebesar selamat berbahagia buat Mas Muhammad Bagus Julianto, Wismu Maina. Semoga keluarga sakinah mawaddah warahmah dengan akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.